Tasenko wong siji kanggo wong sing nang in Indonesia. Ya lek nduwe keluarga sing kerja nang luar negeri, aja sithik sidik, -sidik ki mbok nesoni. Pikiran negatif, pikiran sing ora apik. Ya kadang perkara sepele dadi gedhe. SMS balas telat, kirim telat. Ngono kuwi mikira. Rekosane wong kerja ning luar negeri kuwi sikil dadendas-ndas dadisi sikil mentino ya menghadapi majikan, ya kadang sing nemu apik ora apik, ngono kuwi jenenge tergantung nasib. Ya ta. Dadi kuike semangatono teko ana kabare. Ojo malah ngewai beban pikiran sambat ngalor ngidul singgurung genah jelas. Neng kene kesel neng kono sambat dadi raka ruan nek mikir iso iso dadi bubrah dalam berkomunikasi sama keluarga. Ya semangat ono kurangi sambate yo ilingo kuingko bakal lagi yo dikirim no. Yo neng kene megawe telung puluh dino Wis gajine iki ya sepisan. Kuwi nyekel ya gor menitan. Ngono kadang ya mikir antara cukup ora ora. Ya ta. Yo jenengane gaji sakmono gunane nggih iki ketemu ning nggih kae judule engko e sisane sakmene iki ya wis cukup ra cukup ning kene ya pinter-pinter lembaga duwit ya kudune cukup. jadi sing tak jaluk ya siji. buat kabeh sing ndek dulur, duwe anak, di bojo apa duwe anak ning luar negeri. Telepon te kana kabare sak mestine. Walaupun ning kana lagi kesusahan, padha-padha pecekleke. Nek sambat aja kenemenen. Ngono ki dadone pikiran sing nggawe ning kene. Disambati sing ning omah ra sambate, kekurangane ning kene megae dadi ora fokus, lek majikan iso ngerteni iso ngapik dalam menghadapi pembantune sing akeh pikiran ning Indonesia. Kan majikan ono ki enggak mau tau ya, menting ngom um, kerjo nggih aku, ya toh? Wong ngom um, tak bayar ya toh. Dadi nganu nek iso ki senajan ning omah um, sik kepepet, kurang butuh ki ya tetep disemangati. Sing paling utama tekno kabar, gimana kerjane, kabare piye, sehat awake ojo lali dijogo kesehatane, megawe sing ati-ati. Nek gajian ya kudu pinter bagi duit sing ning ya sakmene wae nduk ora popo, mak, bu, dek. Sakmene wae cukup ra ya kudu cukup. Sampai yo semono uga. Reketan titik ya tetep nyekel duit dhewe. Dadi balik cek tabungan ning ya cukup ra cukup, kudu cukup ngene aku ya mbok tinggal megawe, aku nek ya tak usaha. Sa angel, -angel yo, golek pegawean ya aku tetep obah. wae kan yo ngono, ora sapa-sapa wae, ora kabeh ngejebne wong sing ning luar negeri. Wong ning luar negeri iki gajine yo sak menono-meno wae, ora munggah ora mudhun. Iya to. Tapi lek like setiap entuk kabar, entuk telepon panggah germbok, kabari ngeluh iki kuwi iki kuwi padha karo bisa dikatakan ngebrokne semua masalah kebutuhan enek sing ning luar negeri karena jagonene luar negeri nggih ngoten niku jane mboten bener, iya to. Dadi yo mau pesanku siji, nyembuh puke, mbuh adike, mbuh bojone, mbuh sopane sing luar negeri. Wae ana semangate kono-ono kabare ya. Aja langger telepon gur ngeluh. Nek kokne kapan gajian, kapan kirim, pengen iki pengen kuwi. Nek sing ning omah ya anteng meneng. Senajane angel kerjaan, golek rejeki angel, treyane pecekling lek ngene iki lek nah iso aja sambat. Mergo ning kene iki adoh melu wong babu. Ora sok penake dhewe sadek sanyet ibarate karep-opepan diturutin dak nah iso.